Mulane dugi ngriki jenenge ikhlas niku macem-macem. Ya. Ikhlas yang pertama isih ana khauf, isih ana roja. Iki tingkatan aqobatul bawais. Pun sae namine pun ikhlas. Jadi kula sampean ngibadah ora krana menungso nanging oleh ngibadah krana wedi marang siksane Allah, oleh ngibadah arep-arep ganjaran sangka Gusti Allah. Niki pun ikhlas namine. Pun ikhlas. Tapi ikhlas sing isek tingkatan ana khauf kali roja. Ya niki tingkatan teng aqobatul bawais. Nah, aqobatul bawais rupane khauf lan roja niku ndorong semangate manusa ibadah. Lan niku pun sae, pun jenenge pun ikhlas. Tapi ikhlase nembe ikhlas tingkatan dasar. Mergo napa? Isih ana khaufan lil iqab wa rojaan li rahmatillah, rojaan lis sawab. Nek pun ditingkataken malih pun mboten wedi larangan, mboten wedi siksane Allah, aku ngibadah iki pancen aku dititahke dening Allah supaya ngibadah. Dene swarga utawa neraka iku karek apa kersane Gusti Allah. Nek pun ngoten ditingkataken malih naminipun ikhlasul arifin, tingkatan makrifat. Nek pun dugi tingkatan makrifat, ampun aku iki ngibadah iki sejatine. Ora ana apa-apane wong aku obah wae ora iso nek gak diubahno dening Gusti Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La ilaha illallah, la fa'ila illallah. Ngantos dumugi la maujuda illallah. Ini gambaran tingkat-tingkatane tiyang badhe marek marang Allah Subhanahu wa taala.